Satama. Kowe nek ngerti kahanane bapak, mesti kowe ora trima Satama. Jeng gedhe pangapuramu ya Satama, aku ora iso gendong kowe. Tanganku tekle. Iki nek nggo gendong isih lara. Monggo ora ana sing ngegip. Satama, malah kaya ngene kahanane bapak. Aku ngerti kowe ngeleh kok, Le. Aku ngerti kowe luwe ya, Le. Ayo tak jalok-jalokke. Bapakmu tak rewangi ngemes. Men kowe aja nganti kena apa-apa ya, Satama. Ayo. Al-Fatihah Kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Wah, pinten tangsen. Saya kuru kowe. Mengkari ndas tok. Ayo kowe kurang gizi, kurang karbon dioksida. Bersasana yamang apa ya? Karbohidrat. Nggih niku. Cok karbon dioksida. Wong ora ngerti nek kepengin iso pecus. Ha sak omong-omonge. Mboten dados menapa. Nggih Kakang Mas mboten dados menapa. Nggih Kakang Mas mboten dados menapa. Ha iya beda. Wong urip nang keraton karo wong urip nang desa iki beda. Kakang Mas Kurupati ketok seger awake. Aku ya lemu. Ora kurang apa-apa. Paman Arya Sengguni ya ora kurang apa-apa. Bareng kowe urip nang desa. Ming arep madange dadak ngenteni ling liwet. Oh rekoso. Ora. Brayogakno kowe pinten tangsih nggon urip ning Saptawarga. Inggih. Sampun boten kirang sekeca Kakang Mas Kurupati. Wonten dawuh. Ana apa nggir? Teka sira sowan ana ing Saptawarga, apa pancen saka karepmu dhewe apa diutus dening anakku Dastarata? Nggih, wale-wale menapa? Ingkang sepisan kula muja atur ngersa matur Kanjeng Hyang. Caos kabar bilih boten dangu malih ingkang wayah badhe Sri Nugroho kabriwado minangka dados pangeran pati wonten negari Ngastina. Ingkang ateges kula binjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Dastarastra. Tegesipun kula menika calon nalindra wonten negari Ngastina. Iya, tak pangestoni nggih, tak pangestoni. Yen pancen wis dadi pangandikaning Ratu Ngastina ya kuwi Dastarata ingkang jumenengake sira Kurupati marang Praja Ngastina besuke ya muga-muga nir ing sambikala nggonmu dadi ratu lan dadi ratu sing becik, dadi ratu sing apik. Nggonmu dadi ratu kuwi ora muktekake awakmu dhewe nanging nggawa wong sak negara. Tegese ngene Kurupati, nggih kados pundi? Ora mung muktekake awakmu sak keluarga ning kowe kudu iso muktekake marang kabeh kawula sak negara Ngastina. Gawenen uriping padha tentrem ayem ora kekurangan apa-apa. Yen perlu ora kekurangan sandang pangan lan buga. Kabeh kudu mbok cukupi. Aja mbok beda. Kawulamu ingkang urip ana ing Kutagara lawan kawulamu ingkang urip ana ing Karang Pradesan munggahi marang Parden. Kabeh dipadha yen to peparing kekucah ya aja mbok bedakake. Kang mangkono akeh kawula kang padha tresna karo sira Kurupati. Nanging puma dipuma ya putu yen to nganti mbok beda uriping kawula ingkang ana ing Kutagara lan ana ing kono Parang Pradesan lan Parden. Kang mangkono bakal tipis kapercayaning para kawula. Ratu ki yen wis ora iso dipercaya dening kawula, ora bakal langgeng nggone dadi ratu lan ora bakal jenak nggone lenggah dampar keprabon. Mesti bakal warsa tumpangsuh ideping tekad nggone nata kewajibaning nalindra mranata sagung kawula dasih negara ing Ngastina. Nggih. Kula sowan mriki mboten betah wejangan. Namung kula sowan mriki menika istripun namung badhe nyuwun idi pangestu saking paduka Kanjeng Hyang. Tak pangestoni Kurupati. Jer sira kuwi putuku mula aja kuwatir. Pangestu ning Poneyang Banyumili. Matur sembah nuwun. Ing ngangka kalih. Nalika semanten Kanjeng Rama Dastarata dawuh kaliyan kula. Supados anggen kula dados nalindra wonten ing negari Ngastina benjang saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih. Monggo nalindra menika kedah nggadahi kasekten.
gandeng ingkang wayah menika dereng gadhahi kasekten ingkang saged dipun ngendhelaken wonten ing pabaratan. Monggo ngendikanipun Kanjeng Rama Dastarata bilih Kanjeng Eyang menika gadhahi satunggiling inggih menika Jaya Kawijayan ingkang wujud gendhoga ingkang isi lisah tala. Mila sawanipun Gurupati wonten ing Pertapan Saptawarga wonten suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Eyang maringaken lisah tala menika dhateng ingkang wayahipun Gurupati. Badhe kula borehaken wonten ing badan sakujur sakmangke menawi kula lenggah dampar sampun boten badhe kacipuan menawi wonten payo-payo katempuh ing samirana menawi wonten parang muka ingkang mekaten kula gadhe kasekten ingkang saged dipun ngendhelaken anggen kula dados nalindra wonten negari Ngastina Kanjeng Eyang kose dadi sowanmu mau nyuwun Lengatala nggih kasinggihan mekaten Purwati wonten dawuh Lengatala iki darbeke ngabiyasa mongko aku nduweni putu ya kuwi Pandhawa lan Kurawa. Kurawa cacahe 100, Pandhawa cacahe 5. Aku ora bakal mbanci ndemban siladan. Pancen niatku Lengatala iki tak paringake marang kabeh putu-putuku, klebu Kurawa lan Pandhawa, supaya putu Saptawarga dadi satriya ingkang tangguh diadhepake ana ing perkara apa wae lan lelakon apa wae. Mangke menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahipun Gurupati Pandhawa mboten betahaken Lengatala. Lho, kok ora mbutuhke Lengatala? Sapa ingkang badhe dados nalindra menika kula dudu Pandhawa. Pandhawa slaminipun badhe mapan wonten ing Saptawarga. Tegesipun Pandhawa menika mboten manjalma dados wujuding satriya. Pandhawa namung dados tiyang karang pradesan, mboten betahaken Lengatala. Upama kaya mengkono, mestine aku kudu tetep tumindak adil. Adilipun wonten pundi? Putuku tak paringi kabeh, ora mbanci ndemban siladan. Aja nganti tetel kabrahmananing abiyasa yen to Lengatala tak paringake marang Kurawa tegese aku ngiwakake marang Pandhawa ora ana ingkang tak kuwalonake ora ana ingkang tak kiwakake kabeh tak tengenake Pandhawa ya tak paringi Kurawa ya tak paringi Kurumati ya mung ngenteni mahyaning mangsa kala gandeng dina samengko Permadi karo Bratasena nedheng lunga saka Saptawarga. Yen sira arep njaruk Lengatala ngenteni tekane Permadilan Bratasena. Yen Pandhawa jangkep 5, Kurawa ganep 100, Lengatala tak paringke putu-putuku kabeh. Hon, wonten dawuh. Pripun? Menawi cara kula. Yen nuwun sewu lho, Nggih. Dipun peksa kemawon. Dipun peksa. Ingkang Eyang kedah maringaken Lengatala. Pandhawa menika nuwun sewu, uripe ning Saptawarga kok mbutuhke Lengatala niku ajeng kinapa? Ingkang betah Lengatala menika jengandika lan para sata Kurawa ingkang badhe lenggah negari Ngastina. Wong sing mapan ana ing negara menika nadhepaken kathah-kathah perkawis. Menawi betahaken atos sing balung kleting kulit inggih kanthi daya Lengatala menika saged kinarya jaga-jaga. Menawi sak wanci-wanci Ngastina menika kadatengan parang muka. Terus saniki nek Pandhawa terus butuh ya apa? Wong Werkudara ya gaweane ming nang sawah. Kok dadak Lengatala dienggo Werkudara Bratasena, Permadi gaweane nang alas. Menika tumrap kula mboten betahaken Lengatala. Nuwun sewu, Eyang. Dursasana piye? Kula kinten kok leres ngendikaning Paman Pate. Aja omong nek aku. Penemumu dhewe. Oh nggih. Nuwun ngapunten Klentu. Piye Dursasana? Miturut pamanggih kula Pandhawa menika mboten perlu Lengatala. Ingkang betah Lengatala menika para sata Kurawa. Mila dinten samangke Kanjeng Rama sampun paring dawuh. Bilih ingkang badhe dados nalindra menika Kakang Mas Kurupati lan mbok menawi mangke kula menika dados prajurit utawi Pangeran Pati teng negari Ngastina. Kula dados satriyaning praja ingkang wayah Dursasana ingkang betahaken Lengatala. Sedaya kadang-kadang Kurawa wayah-wayah panjenengan Kurawa menika betahaken Lengatala mboten kok badhe dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Niku mboten butuh Lengatala. Pandhawa niku butuhe ming caping karo arit. Samangsa-mangsa golek ramban nggo makani wedhus. Golek Kalanjaya nggo makani sapi niku gaweane Pandhawa. Pandhawa mboten bakal teng negara Ngastina. Pandhawa mapane teng Saptawarga. Mula ora mbutuhke Lengatala. Leres napa sing diaturke adi kula Dursasana Hyang. Dinten sakmangke kepareng mboten kepareng Lengatala badhe kula suwun menawi jengandika Kanjeng Hyang mboten kepareng maringake nyuwun pangapunten meraba kedah ingkang wayah ngrebut Lengatala menika kanthi sarana peksa Kanjeng Hyang. Sik Dursasana. Lah kok dadi putuku Dursasana kok kaya wong urakan kaya ngono to?
Aku kuwi mbahmu nggih. Aku kuwi eyangmu. Anane kowe gumlarana ing jagat ki mergo aku anak-anak Destarata. Destarata tu muli anak-anak para Sata Kurawa. Yen to aku ora anak-anak Destarata, kowe ora bakal urip ana ing alam donya. Kowe iki putuku, mbok yo ngerti tata krama, mbok yo njunjung derajate abiyasa. Lah kok ucapmu serakatan kaya mengkono kaya ora weruh tata. Kowe iki anak ratu lho, kowe iki dudu anak kernet Dursasana. Wah, nesu. Wong tuwa gaweane nesu, setruk modar kowe. Wa ampun kadon mekaten watak wantune ingkang payane kados mekaten menika. Lah kok dadi Kurupati wani ngucap bakal ngruda paripeksa karo abiyasa. Yen to Lengatala ora ndak paringake marang Sata Kurawa. Iki kepiye karepmu kepiye? Kowe manut karo wong tuwa apa ora Kurupati? Mengko yen to Permadi Bratasena wis tekan Saptawarga, Kurawa jangkep 100 Lengatala tak dum. Ora bakal aku mban cindhe mban ciladan. Ning kok adreng nggonmu kepengin kedunungan Lengatala nganti kemecap ucapmu ingkang sajake wani ngias karo abiyasa. Yen to Kanjeng Hyang mboten maringaken menapa kedah kula rudha paripeksa kosek to kowe iki ngadhep mbahmu apa ngadhep mungsuhmu Kurupati? Yen aku mbok anggap mungsuhmu monggo-monggo wae ora apa-apa. Ning Kurawa tetep tak rengkuh dadi putuku. Nek iso tak dandani, ning yen ra iso tak dandani ya wis kono. Padha uripa manut karo krenteking atimu dhewe-dhewe. Ning yen kowe jlungup ana ing juranging kasangsaran, kowe tiba ning juranging kanistan, kowe aja nutuh mbahmu, kowe ora usah dadak nutuh karo abiyasa Kurupati. Wong tuwek kakan gunung tanpa gunung. Pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejang, pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejang. Anggepe anake Destarata wis gerang-gerang kaya ngene iki wong bodho lunga-lunga. Yen dipikir luwih bodho wong desa sing jeneng Saptawarga tinimbangane wong kraton kaya kula niki. Kula wis mangan ngelmu, kula wis mangan kawruh saka negara Ngastina. Sampeyan ora sakokian gunung tanpa gunung, menehke Lengatala napa mboten? Lah rak tenan to. Oh, Kurupati, Kurupati. Lah kok dadi kowe kesasapan jiwane iblis. Kowe ning ngarepe mbahmu kowe malang kerik tanpa tata krama mongko dipresani cantrik semene akeh. Apa ora isin? Apa kowe ora wirang yen to dirasani para cantrik? Lah kok dadi putune abiyasa kang aran Kurawa kok kaya ngono cak-cakane. Kaya dudu putra Nalendra nanging kaya turasing maling kabeh iki kepiye Kurupati? Ora sagagan omong. Mbok wenehke Lengatala napa mboten? Nuwun sewu nggih. Lengatala dipun singetaken wonten ing ketunipun ingkang Hyang abiyasa. Menawi panjenengan saged ngrangsang ketunipun ingkang Hyang menika, Lengatala ingkang mapan wonten ketunipun ingkang menika badhe dawah lan panjenengan badhe ngukup dhateng Lengatala. Wah, edane. Lenga kok dikake kethuke ora teles kabeh. Kakang Mas monggo sak mangke panjenengan menawi mboten tumunten ngruda peksa kaliyan Kanjeng Hyang mboten badhe kasempatan pikantuk Lengatala. Ya. Lenga dipun paringaken menawa mboten Kurupati. Ora bakal tak wenehake yen Permadi karo Bratasena durung tekan kene. Panjenengan maringaken menawa mboten Kurupati. Ora bakal tak wenehake yen to Arjuna karo Bratasena durung tekan Saptawarga. Kowe aja ngeyel. Kowe aja wani karo eyangmu lho. Nek nganti kowe kuwalat karo eyangmu, aku ora tanggung jawab. Ora bakal malati. Gusti nyuwun pengayoman. Lah kok dadi putu-putuku Kurawa kaya ngono pambekane Wijakangka. Kurupati nggeret tanganku nganti aku kejrungup saka pecrabaan. Kethuku diudal-udal. Wekasan Lengatala direbut karo si Kurupati. Kabeh mau merga saka cangkeme Sengkuni. Kabeh mau merga saka cangkeme Suman. Ya ucaping Begawan Wiyasa muga-muga jagat neksenana. Sengkuni Suman ucaping abiyasa iki rungokno sok patimu
diuwek-uwek cangkemmu kowe Haryo Suman. Wijo Kangko wonten dawuh Kanjeng Hyang wong sing mendem kamukten kuwi pambegane kaya kakangmu Kurupati kae. Kae wong sing ora kuat kedunungan derajat pangkat wekasane entuk derajat sepisan wae saka nggone maling saka tangane Pandhawa. Monggo Pandhawa wis ikhlas. Wong sing ora kuat kedunungan derajat pangkat ya kakangmu Kurawa pembayuning Kurawa kae. Titenono Wijo Kangko arepa kekemul brana picis, arepa kekemul derajat pangkat ning saksuwene Duryudana dadi ratu ana ing Ngastina, atine ora tentrem, atine ora jenjem. Ora bakal jenak sarta kepenak nggone lungguh dadi ratu ning Ngastina. Wijo Kangko mandi ucaping Begawan Abiyasa. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone yang kali ingkang meksimi beruruke ngungkuli langit Lengatala direbut kakangmu Kurupati inggih. Monggo Permadi ora ana, Bratasena ora ana. Yen nganti ora mbok rebut bali Wijo Kangko, Anwurunga Kurawa bakal ngukup Lengatala ing mengkono Kurawa bakal madal sariring pusaka. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Hyang kados pundi? Kula namung sendika ndederek. Inten Tangsen, kula wonten dawuh Hyang. Hyang kula wonten dawuh. Kowe isih cilik ning tak jaluk gawemu golek ana dulurmu tuwa Permadi karo Bratasena ya ngger inggih aja liwat ngalas mengko ndak kowe ketemu kewan galak wong kowe isih cilik-cilik sanguwa pangan sing akeh aja pati-pati bali yen rung ketemu karo dulurmu Permadi karo Bratasena yen wis ketemu jaken kondur marang Saptawarga mengko aku ingkang bakal paring dawuh karo putuku sakarone. Ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Hyang kadang kula Yayi Pinten Tansen menika tasih alit menapa sampun pantes kedah mandhap saking Saptawarga. Ora ana pilihan liyane. Puntadewa kejaba mung Pinten Tansen. Ya muga-muga ora ana apa-apa nggone lumaku putuku sakarone niring Sambikala. Muga-muga tak surung daya donga pangestu. Ora ana alangan nggone goleki Permadi karo Bratasena. Kowe aja nang ndi-ndi kowe ngancanana mbahmu wae. Puntadewa nggih ngestaken dawuh paduka. Kokean cangkem ming dijaluk Lengatala dadak mejang anggepe Kurupati ki wong bodho anggepe Kurupati ki wong bento
calon ratu kok diwejang nggih mangke nggih calon ratu diwejang selagi calon dukuh diwejang sok angel kok calon ratu kok diwejang anggepe calon ratu niku apa wong bodho napa dos pundi wong tuwa niku biasane sok ngenten niku kok kean gunem kowe dadi wong sing apik kowe dadi wong sing tentrem kowe dadi wong sing ikhlas kudu tresna marang sak padha-padha ngomong niku gampang mawon ning nglakoni angel wong jaman sakniki niku nuwun sewu lho kedung jero iso dijajaki ning atine wong sapa sing ngerti tunggal sak kringkel bendina srawung ya mentala nyuduk saka mburi niku pirang-pirang lha nggih lengatala wis iso diasta dening Kakang Mas Kurupati calone ora tedas apa-apa oh Kakang Mas kula nyuwun sekedhik kangge aja kula usapke teng untu kula sebab apa niki pun ogak keke lengatala mesti kenceng malih niku napa iso nggo obat kuat Kakang Mas wah durmo ganti udus kedak sisan kowe omongane sing celebung ora karo-karuan ning raos kula kaya terus suwe-suwe ora mentala lho ora mentala bab napa nggih kula nggeret astanipun Kanjeng Hyang ngantos dawah saking pelengganipun kula sawang jane ora mentala pun to nek mboten ngoten sampean ora entuk lisah tala nek mboten ngoten sampean ora kebagian lengatala napa ya enten sewijining nalindra kok ora madal sairing pusaka lak memirangi dipun tegakaken mboten napa-napa Kang Hyang dipun tegakaken menapa Kang Hyang menika penggalipun sabar Kang Hyang menika penggalipun ikhlas najan digeret karo putune tiba niku mboten ajeng ngecap napa-napa paling ming Gusti paringana pangapura niku tok pun mboten sah digagas sampeyan sok mriko mele wis elah putuku cah bagus ngaten niku watake wong tuwa tur dasare Hyang ngabiyasa ingkang Hyang menika pandhita buntas sing kawruh sithik paningalipun tur dasaripun pendhita ingkang sampun boten wonten tandingipun sabaripun menika ngungkuli segara kidul nggih lajeng lisah kala dipun aturaken ingkang Rama mangke kados pundi kersanipun Kakang Adipati Dastarata panjenengan kantun nderek mangke tartemtu Kurawa dipun borehi mbaka setunggal ing mekaten Kurawa badhe dados satriya ingkang teguh timbul lair batosipun Rama Prabu Dastarata kula kasembadan nyangking gendhoga isih lisah kala Rama Prabu jagat Dewa Bathuk Riya jagat pangestu kala anakku nggih anakku wong sentosa wong gagah wong sekti mandraguna kumbayana inggih kula wonten paring dawuh menapa Kanjeng Rama kaget rasamu tak timbali ana ing kedaton negara ing atas angin bebasan sinambering gelang lepat raos sing manah kula sasampunipun kula tampil timbalanipun paduka Kanjeng Rama Prabu Baratwaja wonten wigatosipun apa Rama namung saderengipun ingkang putra kepareng ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Rama ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ing wong tuwa tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan ingkang sabanjure punama mung bakal paring dawuh apa ta sababe dene anakku lanang Kumbayana tak caketake mangarsama ngarsaning wong tuwa sepisan gandeng aku kuwi wong tuamu monggo kowe anak siji-sijine ingkang ndak gegala ndak kegadang besok bisa nyambung marang sejarahing wong tuwa Mbayana wonten maring adawuh pun Rama wis ngasta bawat pemerintah negara ing ngatas angin iki wis tahun-tahun nganti puluhan tahun ora ana ing gumanti keprabaning pun Rama lan isih dipercaya dening sagung para kawula dasih Mbayana nanging sepira kekuataning menungso ingkang suwe mesti bakal saya akeh umurku
ragaku wis saya kendho. Pamikirku wis ora kaya nalika aku isih muda mbiyen. Mula aja nganti negara ing atas angin kene padha tumpang suh pemerintahane. Niating pun Rama pancen wis gembleng, niatku pancen wis manunggal. Kowe tak kandhani, pun Rama ora suwe meneh bakal lengser ke Prabon. Tegese pun Rama bakal lereh ke Prabon. Wis ora ngasta pemerintah negara ing atas angin. Monggo ora ana ing ginala, ora ana ing ndak gadang-gadang ganti marang kelengganing pun Rama, kejaba amung sira anakku Kumbayana. Mula nggih gandeng tak pawas kowe kuwi wis dewasa, turta maneh anakku Kumbayana kuwi kasilungan kasekten luwih dasare siswaning Begawan Rama Bargawa. Sapa to jagat iki bisa nandingi marang kridaning anakku lanang Kumbayana? Tak kira ora ana. Saka pangertening pun Rama yen to negara iki diasta dening anakku Kumbayana, tan wurunga negara iki bakal saya tentrem, saya ayem, uripe kawula saya jemjem. Amarga mesti ora ana nalindra ingkang bakal wani ngrangsang baluwerti negara ing atas angin. Kabeh padha lirit marang kasektene Kumbayana anakku. Mula sowan mundak caketake iki ming kepengin tak tanting. Pun Rama wis ngandhakake apa wigatine. Mula coba saiki gage matura. Sirat majaku isa nampa apa kang dadi peparinging pun Rama yen pancen sira isa nampa tegese anakku Kumbayana kuwi nywargake karo wong tuwa, nambahi umure wong tuwa. Apa kang dadi dawuhing wong tuwa mbok estokake ning yen to nganti anakku Kumbayana kuwi ora saguh gumanti marang kepraboning pun Rama isa nampa waton kanthi dasar-dasar ingkang klebu nalar lan ingkang klebu ana ing akal. Nggih. Nuwun pangapunten, sewu-sewu kapatanipun ingkang putra tadah wadana. Ya piye? Kepareng kula munjatun sa paduka Kanjeng Rama Prabu. Matura sing trewaca. Rama, nuwun pangapunten. Sepisan estunipun kula gumelar wonten ing jagat menika, kula menika mboten kepengin dados nalindra. Kula menika mboten kepengin dados nalindra. Ingkang kula angkah menika kula dados satriya ingkang mboten wonten tandingipun wonten ing jagat menika. Mila kula menika tumuli suwita dhateng Begawan Rama Bargawa ing pangajap kula saged necep ngelmunipun Sang Pinandhita Ngulandara kala wau. Samangke saged kula kasilungan kasekten ingkang pinunjul ing apak-apak mrojol ing akarep. Monggo gegayuhan kula menika dereng kaleksanan. Lha kok sik gegayuhanmu apa? Kula menika kepengin nganglang jagat pendak satriya badhe kula cobi kasektenipun, pendak satriya badhe kula tantang. Kula todhi kasektenipun kaliyan ingkang putrapun Kumbayana. Mboten lega raos ing manah kula menawi kula menika dereng ngasoraken para satriya sak jagat iki. Kosek to. Jaya tak takon karo kowe, maremmu nggo napa? Sawise sira kuwi iso ngasorake satriya ingkang dumunung ing jagat iki kabeh padha kalah karo anakku Kumbayana. Saiki aku tak takon karo kowe, mareme nggo napa? Coba. Upama kowe dadi satra ingkang tanpa pantanding ana ing jagat, maremmu nggo napa? Sisip sembire, kurang-kurang bejane, mung kesasapan watak umuk, sombong, kumalungkung. Kuwi ingkang bakal manggon ning atimu. Mula gegayuhanmu mau cupeten semene wae. Kowe dadi ratu, ratu ingkang becik, ratu ingkang apik nglintir kepraboning pun Rama. Ngerti? Yen kowe kepengin dadi satra ingkang kondhang, upama kowe dadi nalindra ingkang sekti, nalindra ingkang digdaya, kuwi lumereke wanci gumanti ning taun sesuk wong padha bakal ngerti marang kasektening Kumbayana. Ora usah dadak ketok rewangi Ngulandara njajah desa Milangkori, nantang saben satriya utawa tantang perang supaya entuk pangalembana yen entuk Kumbayana kuwi satra ingkang digdaya dhewe sak jagat. Inggih. Wis. Mula dawuh pun Rama kuwi stokno, cupeten semene wae. Kowe aja nganti meranggal karo karepaning pun Rama, estokno dawuh wong atuamu. Mergo yen to nganti aku iki ora lengser ke Prabon, tumuli aku mengko nandhang gerah tan wurung aku tekaning pati, durung iso nitipke negara iki marang sira. Wekasan ngatas angin kene padha bakal dadi rebutan. Padha bakal dadi bentak sirah. Ingin padha kepengin ngasta bawa pemerintah negara ing atas angin. Nyuwun pamunten Rama. Sewu-sewu kalpatan kula nyuwun kadah wadana. Ya piye? Menawi paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, maripaksa kula mboten saged mastuti dawuh paduka Kanjeng Rama. Tegesipun kula tetep badhe nyuwun pamit badhe kisah saking negari ngatas angin sawetawis. Mangke menawi sampun paripurna anggen kula
mbuktekaken kasekten kula dhateng satriya sak jagat sedaya sami lirip kaliyan kula. Tumunten kula badhe wangsul dhateng negari Ngatasangin lan ngestokaken dawuhipun Kanjeng Rama. Lah terus pirang taun? Pirang taun? Wangenana wanci ingkang pinesti. Tegese wenana wektu ingkang pesthi. Rama kula mbutuhaken setunggal warsa. Rama kula nyuwun wekdal kalih warsa. Kanjeng Rama kula nyuwun wekdal setunggal windu. Supados saged mituruti dhateng menawi dados panjangkanipun manah kula. Matura. Nggih. Menawi babagan wanci kula mboten saged ngaturaken setunggal warsa kalih menapa 3 menapa sedasa menapa setunggal windu menapa setunggal abad kula dereng saged ngaturaken. Lah nek tegese kaya ngono kuwi nolak sing kanthi alus. Kowe nolak karo kareping pun Rama kanthi alus, kowe meranggal karepe wong atuhamu ning kanthi alus. Mboten piye? Wong nyatane kowe tak tanting kaya ngono kowe ora iso wangsulan kok. Kowe wangsulan karo aku njaluk wektu pirang sasi, pirang taun. Mengko tak enteni nek wis rampung niatmu nggone dadi satriya ingkang digdaya dhewe sak jagat tumuli bali ning Ngatasangin. Diwangeni wektu iki supaya pun Rama ora banget-banget nggon ngantu-antu lawan kowe. Nyuwun pangapunten. Sakmenika ngaten kemawon Rama. Paduka Kanjeng Rama sampun ngantos ngantu-antu dhateng sowanipun ingkang putra pun Kumbayana, setunggal warsa kalih warsa. Menawi mangke sampun paripurna kula tumuli wangsul dhateng negari Ngatasangin. Mangke kula saged dados nalindra nanging menawi dereng kasembatan penjangka kula nyuwun pangapunten Rama. Panipaksa dinten sak mangke kula kepeksa mbadal dawuhipun Kanjeng Rama Prabu Baratwaja ing Ngatasangin Kanjeng Rama. Mboyo. Ora pisan ora pindho kowe gawe pingget penggaling pun Rama. Ora pisan ora pindho kowe gawe tatumu penggaling pun Rama. Ping pira kowe tak dawuhi mesti kowe badal marang dawuhing pun Rama. Kok kowe ora ngrumangsani lho, kowe iki tak anak-anake. Kowe tak gula wentah wit kuncung nganti gelem kowe jabang nganti celaprang. Pamrihku apa? Pamrihku supaya aku kuwi duwe turas. Tegese negara Ngatasangin kene ora kabes turun kelangan lacak. Nanging dinemune pendak-pendak kowe tak dawuhi kowe meranggal dawuhing pun Rama. Pendak-pendak kowe tak dawuhi kowe mesti badal dawuhing pun Rama. Mbayana. Kumbayana wonten dawuh Rama. Mbaya sepisan iki turut ana kareping ramamu. Sepisan iki turut ana kekarepaning wong tuamu supaya aku ki dawa umurku. Supaya uripku kuwi ayem. Nggih, nyuwun pangapunten Rama. Menawi kula kadhawan supados sak mangke dados nalindra kula dereng saged sabab kula tasih nggadahi gegayuhan. Inggih menika nganglang jagat. Kowe pancen menungso sing wegah nama warah nampik pitutur becik. Kowe wani karo wong gerang. Yen pancen kowe nganglang jagat, kala minggato aja bali yen perlu. Adalah kok ora kandhingan nyono-nyono kahanan negara Ngatasangin kok kaya ngene. Anakku siji Kumbayana tak gadang-gadang bisa ngganti marang keprabonku lah kok tinemune bocah nek wis kesinungan kok wani karo wong tuwa. Nganti wani sekejap padha sekejap karo aku. Ate apa yo kelakon rubuh adeg ing negara Ngatasangin. Aku wis ora ana sing tak arep-arepate. Aku piye kaya ngene? Monggo sinuwun kula dheweaken manjing salebeting kedaton sinuwun. Rumangsaku kok kaya dumeh aku ki ditundung karo wong tuwa apa rumangsane Kumbayana kuwi sedhe ora. Malah rumangsaku kaya bakal katekan penjangkaku. Wiwit aku ditari karo Kanjeng Bapa Guru Rama Bargawa. Kumbayana kowe kepengin dadi apa? Nalika semana tunggal guru karo aku ya kuwi Dewa Brata, Sucitra Kumbayana katelune duwe ancas gegayuhan dhewe-dhewe. Dewa Brata kepengin madeg Brahmana. Monggo Sucitra kepengin ngadeg dadi Nalindra. Rumangsaku dadi ratu ki kok kaya ora pas karo kekarepaning Kumbayana.
nganti Kanjeng Rama duka karo aku ditundung lunga. Iki nggonku bakal duwe jalaran. Nggonku bakal ngatokake apa kang dadi niatingku Mbayana ya. Yen ngono aku arep mapan ana ing negara ngatas angin. Aku tak nyusul karo dulurku Sucitra sing mapan ana ing tanah Jawa. Upama aku iso ketemu, mestine aku duwe kanca, aku duwe rowang, aku duwe sedulur ning tanah Jawa. Nyun pangapunten Kanjeng Rama paripaksa ingkang putra pun Kumbayana badal dawuhipun Kanjeng Rama Bharatwaja. Jagat Dewa Bathara. Aku kok lali yen to nang tanah Jawa kuwi kudu nyabrang segara. Lah rak tenan to. Bareng dalan kene tak turut nganti adoh parane kepambeng wujuding segara. Nadyan mung segara anakan. Ning wangune banyune iki lagi bena. Lah dalah Jagat Dewa Bathara. Lah njur piye lek arep nyabrang segara iki? Mongko ora ana tukang satang, ora ana tukang prau sing nyabrangke. Aku nang tanah Jawa. Wah. Lah ya apa bakal cabar gagar wigar penjangkaku nggonku bakal nganglang jagat. Ing atase mung nyabrang segara wae lah kok kangelan. Ya, ya. Yen ngono aku tak ngucapake sumpah, mbok menawa sumpahku iki kapireng dening sapa wae. Aku tak ngucapake sumpah. Kumbayana bakal sumpah sapa wae ning iso nyabrangake aku. Saka ing gisik kene nganti tekan gisik Nuswa Jawa kono. Yen lanang bakal tak anggap sedulur Sinarawadi nanging yen wadon bakal tak dadekke tetimbang aku mandi sumpahing Sang Kumbayana. Sawise aku ngucapke sumpah, mongko ora ana wong kang teka kepengin nyabrangake kalawan aku, lah kok malah ana kuda sembrani ulse ngembang duren. Ndeprok ning ngarep aku iki karepe piye karepe? Lho. Ketoke ora iso omong ning sajake kok kaya ngerti sing tak kandhakake. Kuda, niatmu apa? Lah kok kowe mendak-mendak ning ngarep aku? Kowe wujuding kuda sembrani ingkang duwe swiwi. Apa kowe saguh nyabrangke aku? Lho wangune kaya ngerti sing tak kandhakake iki. Weh lah dalah. Lah kok malah saya nyaket. Lho. Lah kok dipapakke kaya ngene iki? Wo lah ya wis yen ngono iki pancen pestiku aku iso nyabrang. Segara anakan iki kanthi nite kuda iki ya, kuda. Yen pancen kowe kepengin nyabrangake kelawan aku, kowe tak tumpaki sabrangna Kumbayana. Iya, tak tumpaki jaran tak tumpaki. Sigronite gigiring kuda sembrani Sang Kumbayana nalika semanten. Tanganipun namung 3 dinten kaya wis prapta wonten gisiking Nuswa Jawa parandene Sang Kuda sembrani. Dupiarsa prapta
wonten ing gisiking samudra tanah Jawi den ubengaken malih satemah kekalangan wonten Dirgantara wujuding kuda sembrani Sang Kumbayana nalika semanten karaos sayah sigra ndepaplang astane wonten swiwining kuda satemah sare kepati jroning sare Sang Kumbayana nyumpena den ladosi widodari nenggih Bathari Wilutama nalika semanten adreng Sang Kumbayana nggih leladosan kan Sang Bathari Wilutama mila datan karaos jroning sare Kama Kurup metu Kama Kurup sigra den serot dening kuda nalika semanten marenging Jawata kuda saknalika hangger bini tegese wewek waja tanganipun namung anut kedheping netra kedhep setunggal kaya wis setung sak candra kedhep kaping kalih kaya wis setung rong candra telung candra patang sasi limang sasi nem sasi sapta candra sigra mandhap saking Dirgantara Sang Kuda sembrani kagyat kadrekasan Sang Kumbayana wae Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Lah kok jebul pitulungane Gusti kuwi werna-werna. Ya mung menungsane wae iso tanggap apa ora marang pitulunganing Gusti. Nyatane bareng aku ngetokake sumpah. Sing tekane ngarep aku wujuding kuda sembrani ning iso nyabrangake aku saka gisiking negara ing atas angin nganti tekan gisiking musuh Jawa kene. Kuda, aku matur nuwun ya. Dene kowe wis nyabrangake kelawan aku. Kowe njaluk apa? Apa kon njalukke suket ingkang ijo-ijo? Mengko bakal tak golekake dadi opahku kelawan kowe. Piye? Dadak nganggo dedak apa piye? Mengko tak goleke aja kuwatir. Lho. Kowe iki ngopo kok nyaket-nyaket? Kok sirahmu mbok usel-uselke aku ki ngopo? Ana apa? Gandeng wis cukup aku tak njaluk pamit. Aku tak njaluk pamit. Sewang-sewangan laku muga-muga kowe entuk papan sing kepenak nggonmu. Mapan ana ning Nusa Jawa kene. Aku ya tak goleki dulurku Sucitra. Wis ngono wae, aku njaluk pamit ya kudu. Mengko kowe njaluk apa wae mesti tak turuti aja kuwatir. Kok suwe-suwe dhehem kaya menungsa ya? Ngono wae aku njaluk pamit. Aku nyuwun pamit aku tak budal goleki kadangku Sucitra. Kowe golek papan sing ijo sing kerja di men ora kekurangan pangan. Aku ngaturke panuwun tanpa pepindhan ya kudu. Ora kowe kok ngetutke aku terus ki ngopo? Kowe iki goleke nggon dhewe, aku tak goleki dulurku. Kowe kok ngetutke aku terus? Malah kadang kala kowe nyeneng pundakku. Semune kowe ora gelem tak tinggal. Lah, ora tak tinggalke njur arep piye? Kok sik kowe jaran wedok to, kowe? Lah ya ora bakal kelakon, Dewa ora kaya ngono kuwi. Dewa mireng sumpahe Kumbayana sing tak sumpahke. Ya sapa sing iso nulungi aku? Yen lanang tak pes dulur, yen wadon tak pek bojone ya apa kelakon. Wong kowe iki jaran wedok kok kowe nyentutke aku ki njur aku tak dikon ngrabi kowe apa piye? Ora bakal kelakon aku ngrabi karo kowe. Wong kowe iki satu kewan, aku menungso. Ora bakal kelakon. Ngopo? Lho kok malah deprok? Kowe iki ngopo kok malah deprok? Uda. Kowe ngopo kok malah deprok?
Wong nyuwara jaran kok disoting. Kowe aja edan lho. Kowe aja gawe mangkel iku mbayana. Yen kowe sing ngetat-ngetutke aku kaya ngono kuwi, kowe gawe gempung atiku. Apa rasa matur nuwunku karo kowe malah dadi rasa muntapku marang kowe. Kudu. Ayo semingkir. Semingkir. Gelem semingkir apa ora? Kowe gelem semingkir apa ora? Kowe aja netangi kampurkaning Kumbayana. Nek kowe ora gelem semingkir kowe tak pateni. Kowe tak pateni, kowe tak amani curiganing Kumbayana. Nggon gulu kowe mesti tekaning mati. Nek kowe njaluk tak pek bojo tegese kowe ngisin-isinke karo aku. Ora sudi aku ngrabi wujuding jaran, ora sudi aku ngrabi wujuding kuda. Satu kewan kaya ngono. Kowe semingkir ora? Ora semingkir apa kelakon aku mentolo karo kowe kuda? Jojo muntap lir netap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Kocap kacarita nalika semanten Sang Kumbayana gempung kalian kuda sigra rekatak ngunus curiga. Kuda den tamani curiga pejah icaling jaran wenteh Bathari Wilutama kagiat kadrawekasan Sang Kumbayana wau. Ora sah, ora melu aku. Wah, mati kowe. Yo. Lho, elok. Bareng jaran tak tamani curiga. Tekaning mati lan wujuding jaran. Lah kok iki ana wujuding putri ayune ora jamak-jamak iki sapa? Nuwun sewu Raden. Yen panjenengan dangu kaliyan kula menika pun Bathari Wilutama. Lho, Bathari inggih. Yen Bathari tegese kowe kuwi Jawata utawa Widodari. Kasinggihan mekaten nalika semanten kula kadenangan kene lampah bidang kaliyan Bathara Wrahaspati wekasan kula dipun sotaken dening Wang Pikulun Jatimurti. Wujud kuda. Raden tumunten sak mangke kula nyabrangaken jeng ngandika Raden, kosek to kosek. Bathari kok mblenduk wetenge kowe iki meteng. Bapak, tuwun nyuwun pangapunten menika ora turas panjenengan. Lho, kosek. Iki wah durus iki. Lah kok dadi kowe muni nek kuwi turas kuwi nalare piye? Bapak, nalika panjenengan nite kuda kala wau nyumpena kula ladosi. Satemako ma kurup dipun serok dening jaran kala wau tumunten. Menika winih paduka ing mapan wonten padharaning kuda nanging sak mangke ugi mapan wonten padharanipun ing rayipun Wilutama. Panjenengan tiyang sepuhipun jejabang ing mapan wonten ing kandhutan kula menika Raden. Wah, lah trondolo iki. Lah wong mung ngimpi kok dadi tenanan ki cara ngendi? Monggo aku ki mung ngimpi kok dadi. Wah, lah nek cara ngono kuwi wis ora bener. Mboten menika putra panjenengan kok sik. Nek kuwi anakku tegese kowe bojoku. Lah tobat to panyatanipun iki mekaten nyane panjenengan sampun nanem winih wonten ing kandhutan kula inggih panjenengan iki kula ladosi. Lah nek ngono kuwi cetha ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Nek ngaten panjenengan ngakoni dening putra panjenengan tak akoni. Anakku kuwi, wong kowe bojoku kok. Inggih matur sembah nuwun. Tobat. Raden, piye? Kula kok kraos badhe nglairaken. Lho iki perkara apa meneh to iki? Rumangsaku kok tumpuk matumpo. Lah kudune ra tak pethuk sikik to. Lah kok dadi urung-urung wis areng lairake iki piye? Nitanipun sampun kenceng-kenceng kados. Ayo tak goleke lendang. Tak sundang Wilutama, ayo tak sundang. Sigra nalika semanten angu dari nyampinge Sang Kumbayana dinalekaken wonten ing wreksa setunggal kaliyan wreksa ingkang setunggalipun tumuli Sang Bathari Wilutama sinundang
pinadal gagang suruh ingkang temu rose biak Gumbala Giri nalika semanten mijil jalu pekek warnane atmajaning Sang Bathari Wirutama nggih kalan Sang Kumbayana. Iki lho mengimpi kok anak-anake. Ning ora apa-apa lha bojoku ya ayu tenan. Wis ora apa-apa. Ning sesuk umur setahun terus piye ya? Inggih. Nistakaken dawuh Raden Patobat menika ingkang putra. Iya kuwi anakku. Menawi kepareng kula badhe titip pusaka nami. Arep jenenge sapa? Menawi dipun parengaken kula badhe titip pusaka nami, lare menika kaparing ana nami Bambang Haswasuta utama inggih Bambang Swatama. Bambang Swatama inggih Raden. Ya, aku nekseni Wirutama. Nah ingaten menapa panjenengan mboten kepengin ngudang ingkang putra. Lho aku ki iso gendong bocah. Namung kantun ngaten kemawon mboten menapa-menapa. Ya wis. Wis tak gendonge. Dasaripun menika putra panjenengan. Iya anak. Walah ya. Lho edan-edan iki ngompol iki lho. Batu-batu mboten dados menapa wong ya durung dineweni apa-apa kok. Iya. Walah baguse ora jamak. Ya memper nek anakku meh padha aku. Inggih. Meh sami kaliyan panjenengan Raden Kumbayana. Iya pancen ya memper tenan. Terus piye iki Wirutama? Kowe karo aku apike urip menyang endi? Batu-batu padastunipun kula namung badhe titip Swatama Raden. Jurnatanipun kula menika widodari panjenengan jalma wantah mboten badhe saged tetunggalan manunggal wonten ing jagat. Kula titip anak kula badhe wangsul wonten ing kayiwangan. Wirutama, aja edan kowe. Wirutama, wah. Wis rampung lelakonku. Lah apa iki dosaku sing ngaku wani karo wong tuaku to ya? Wiwit aku wani karo Kanjeng Rama Baratwaja aku ditundung lunga. Wiwit saka aku arep nyabrang wis entuk godha wujuding jaran sembrani lah kok jaran tak pateni wujud putri-putri widodari. Mongko wis meteng jari anakku. Bareng bayine lair lagi mak ceprot wae durung iso apa-apa wis ditipe karo aku terus tinggal minggat. Walah setan alas. Lah iki piye apa ya mimik kok dinunutke? Lah ya ora kelakon to waduh mati aku wah wis. Lah kok dadi lelakonku tumpuk undung kaya ngene wah. Iki nek aku ora golek kidulurku jenenge Sucitra. Kakang Sucitra, kowe menyang endi Kakang lelakonku kok kaya ngene iki aku tulungono Kakang Sucitra. Kadangipun Kakang Yayi Gandamana wonten timbalaning kadhawuh menapa Koko Prabu sayekti apa kang wis lakon ora susah mbok ketuni piye apa to sababe nganti dina samengko Yayi Gandamana ndak sawangi isih katon suntrut guwayane mesti wae kelingan marang lelakon saka watak candalaning Patih Harya Sumang ing wekasan gawe srana sira Yayi dikundurake ana ing Mandura Jajar dening Yayi Prabu Pandhudut nalika semana. Koko Prabu Estine manah kula mboten ngrembak perkawis menika namung bebasan anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika paribasanipun sampun kados dene sarah munggo ing lautan wastra lungset ing sampiran lire piye krana sasedaripun inggih menika Kanjeng Prabu Pandhudewayana bebasan manah kula tumunten nglokro kula sampun boten gadah kekiyatan krana pepundhen pengayoman tuwin ingkang tansah kula sembah inggih menika nalindring ngastina sampun boten wonten samangke lajeng ginanipun menapa gesangipun Gandamana menika. Sik
Kejaba sira kuwi kadang kuwipe mestine wae sing duwe kewajiban gawe tentreming praja ing Pancala ing angka 2. Yai Prabu Pandhu kuwi ninggal marang Atmaja ingkang sak temene kabeh mau dadi kewajibaning Yai Gandamana. Ya senadyan ora tansah sumandhing, ora iso nyandhing kelanat majaning Yai Prabu Pandhu nanging kabeh mau dadi kewajibaning sira Yayi nggone tansah nggula wentah kelanat majaning Prabu Pandhu ya turasing Nalendra Ngastina. Ingkang kabar pawarta ingkang dak tampa yen to Pandhawa tansah siniya-siya dening para Kurawa. Mula wajibe sira Yai Gandamana yen to ora iso ngatonake kasetyan marang Yai Prabu Pandhu ingkang luwih becik sira Yai Gandamana ngulatana kelawan atmajaning Prabu Pandhu Dewayana ing Ngastina. Mbok menawa kuwi dadi kewajibaning Yai Gandamana ingkang ora iso bareng sowan ngersaning Hyang Mahanasa kelawan sedaning Nalendra ing Ngastina. Yai Gandamana rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga ram kang tumingal ngong ram kang tumingal dendeng saengga praja dereng antara dangu sampeyan Mbawacana kasaru praptanipun Bambang Kumbayana nalika semanten dupi Wiswana bilih ingkang Raka Tunggal Guru Raden Sucitra lenggah dampar ing Pancala sigra mlajar minggah wonten ing Datulaya nilar tata krami malangkrik ngersaning Nalendra ing Pancala Prabu Drupada ndadosaken kagiat sang Gandamana miwah Nalendra ing Pancala Prabu Drupada wau. Wis mukti kowe lakon penjangkamu Kakang Sucitra. Adalah edan. Waduh, sengguh men kowe. Tak rangkul ora guyu. Kowe ora nampa, aku ngatungake tangan tak jak salaman wae ora gelem. Waduh, bareng dadi ratu lah kok pamer kowe saiki. Kowe lali karo aku ya? Kowe wis mukti terus lali karo kancamu biyen ngono ta kowe? Ora Gusik, iki sapa? Teko-teko lah kok ninggal tata krama. Kowe sapa? Aku ora ngerti karo kowe. Walah edan, kowe iki edan kowe. Kowe mbiyen ora krasa mangan karo aku wae sepiring dienggo wong loro. Kowe turu karo aku wae mung kloso sak suwek dienggo wong loro nalika kowe karo aku suwita. Ya kuwi Pendhita Wulandara Kanjeng Rama Bhargawa. Nalika semana kowe nyuwuni dipengestu kowe pengen ning tanah Jawa pengen dadi ratu, saiki kelakon. Saiki kowe kelakon dadi ratu bareng kowe dadi ratu kok karo aku lali. Wah, edan kowe iki sombong men lho. Sucitra, kowe aja kaya ngono Kakang Sucitra. Ora kowe kuwi sapa? Aku Kumbayana. Kumbayana kancamu sinau biyen. Kumbayana kelingan to? Kelingan to kowe? Ayo. Kelingan saiki. Oh iya, kowe Kumbayana. Lah rak ngono. Waduh meh lungguh dampar duwe kawula duwe wadyabala pirang-pirang karo kancane biyen kok njur lali. Wah sengguh men kowe. Kowe ora eling yen to derajat pangkat kuwi ming sampiran bondo donya kuwi ming lair tok. Sesuk kala mangsane kowe ora entuk wahyu ning ratu kowe mesti bangsal lengser keprabon. Mula dadi ratu kuwi aja sombong, aja umuk. Karo kancane biyen kok njur lali sak penake dhewe aku Kumbayana. Aku mbiyen mesti ngalah karo kowe pendak-pendak aku duwe pangan mesti tok jaluk pendak-pendakku duwe omben mesti tok jaluk tak wenehke mongko aku ora kagol-kagelan atiku tak wenehke kanthi ikhlas lah bareng saiki kowe ketemu karo aku kowe dadi ratu kok njur wah lah aku moh nek ndek kanca kaya ngono kuwi kok sik to Kumbayana ya aku ngerti yen to kowe Kumbayana ning cak-cakmu ora kaya ngono kuwi to aku wis dadi ratu ning negara Pancala mestine kowe kudu nganggo anut pernataning praja Pancala. Kowe kudu nyembah karo Nalendra ing Pancala, ora sak kepenakmu dhewe kaya ngono kuwi, ora kok malang kerik.
ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh. Kowe padha kaso ngasorake derajate wong Pancala. Kowe iki ngomong apa? Kowe iki ngomong apa? Lah nek liyane Kumbayana kon laku dodok, kon nyembah ora apa-apa. Lah nek aku ra ya beda to. Wong aku kancamu tunggal guru kok. Lah kok dadak kon laku dodok bareng kok nyembah bareng. Lah ora sudi aku nyembah karo kowe wong kowe kancaku, meguru mbiyen kok. Aku ora gelem nyembah karo kowe. Mula sing gedhe pangapuramu yen liyane ora apa-apa, tok kon nyembah tok kon unggah-ungguh ora apa-apa. Nek yen aku nyuwun pangapura, paripaksa aku ora iso manut karo sing dadi kareping Kakang Sucitra. Aku ya wis ngene iki, Kumbayana ya wis ngene iki. Wis, saiki aku tak melu kowe ya Sucitra. Aku tak melu kowe. Uripku nang kene ijen, ora duwe kanca, ora duwe sedulur. Mula aku tak melu kowe, aku tak nginep nang kene sawetara wektu. Jangkeme. Ayo. Gondomono. Kadange Taruna laling ndring Pancala, kadangipine Raden Gondomono. Aku Kumbayana. Ya, aku wis ngerti. Cak-cakamu ora ngerti tata krama. Kuwi ning kedaton pernatanmu sak penake dhewe. Kaya ora diunggah-ungguh. Yen kowe ngina karo wong Pancala, ngina karo Ratu Pancala, Gondomono sing ora trima. Bagus sisan gawe. Pancen niatku nantang satriya supaya kabeh iso tak kalahake. Ning kene tak coba. Kowe satriya Pancala, kowe kadange Ipe, Kakang Sucitra. Kowe apa aku sing tekan ning pati? Jangkeme. Ayo. Wah! Mati kowe. Tak dadamu. Wah! Gempong Sang Gondomono ngandha kaya gajah kelangan serati tandange nalika semanten mulat cak-cakaning Sang Kumbayana ingkang nilar tata krami mila sigra den pulasara tutuk den suwek irung den puntes asta den tugel temadekre Sang Kumbayana mati aku. Gandamana. Wah, wong kok ora ngerti krasa kamanungsan. Kowe mulasara karo aku sak penake dhewe Gandamana. Monggo aku ora duwe niat apa-apa. Oh, Sucitra, semono ketegelamu karo aku. Aku ngaku kalah karo kowe ning mangsa kala besok. Oh, aku kudu males hukum lara wiranging Kumbayana karo wong Pancala. Kowe nek ngerti kahanane bapak mesti kowe ora trima Yatama. Sing gedhe pangapuramu ya Yatama, aku ora iso gendong kowe. Tanganku dekle. Iki nek nggo gendong isih lara. Monggo ora ana sing ngegip. Yatama, malah kaya ngene kahanane bapak. Aku ngerti kowe ngeleh kok, Le. Aku ngerti kowe luwe ya, Le. Ayo tak jalok-jalokke. Bapakmu tak rewangi ngemis. Men kowe aja nganti kena apa-apa ya, Yatama. Ayo.
Gandamana, wonten dawuh. Mestine ora kaya mengkono kedadeane. Ya bener Kumbayana kae pancen guruku utawa kancaku tunggal guru nalika suwita Brahmana Wulandara Sang Resi Rama Bargawa. Lah kok dadi malah mbok polo, mbok ajar nganti rusak sarandunging awak. Sampun boten kiat ngampah dhateng gempunging raos. Dene wonten tiyang ing wantun celandhakan kalian sesembahan kula Koko Prabu Pancala. Ya bener nanging kurang bener. Sesuk meneh dipitung yen to bakal mbelani kelawan panjenengan ingsun. Sing wis mugi dadi kaca benggala. Menyang endi Kumbayana? Mlebet wana Koko Prabu. Muga-muga entuk dalan padhang si Kumbayana. Aja nganti keloro-loro nggone urip ana ing nusa Jawa. Nggih, mugi-mugi mekaten. Ayo kanthi manjing teling kedaton. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Kakang Mas mboten nginten menawi paduka Kakang Mas musul dhateng Kang Rayi wonten madyaning tengahing wana. Wah, Permadi wonten dawuh Kakang Mas. Sejatine ora duwe niat nusul Harwadi kulanang. Nanging gandeng konku ngundha layangan ana pelataraning pertapan. Rasaku kaya sepi. Tumuli aku ninggal pertapan Sabtuwarga ngupaya karo kowe. Wah, ndak sawang barep kakangku ingkang tansah momong karo Pinten Tangsen. Rasaku kaya ora mentala, Permadi. Aja pisan-pisan ninggal pertapan Sabtuwarga. Yen luwih wigati Pandhawa tetepa jangkep 5. Inggih. Pangraos kula nembe boten saged jenak lire kepiye. Dipun sababaken lelampahan ingkang sampun kepengker nalika Pandhawa mesanggrah wonten ing Sendhang 7 tumunten kadhawuhan dening para sapa Kurawa pindah wonten ing Sendhang 9. Paduka Kakang Mas kemutan mapan wonten ing Sendhang 9 wonten satunggiling naga ingkang nalika semanten pejah dening Kang Rayi pun Permadi. Wondene naga kala wau ingkang namipun naga Gombang. Sapejahing naga tumunten nilar suwanten bilih benjang badhe males ngudi tuwuh lara wirang kaliyan ingkang Rayi pun Permadi. Kakang Mas, nalika semanten tumunten manah kula ketuwan raos kuwatir durga ngangsa waslan sumelang. Kula Kang Sangka kuwi bisa meneh. Aja banget-banget nggonmu ngegungke marang kasatriyan sarta kasektenmu. Nadyan mung wujuding kewan, nanging kewan kuwi uga duwe hak sarta duwe kewajiban urip bareng karo bangsaning manungsa. Aja sok gendhak sikara karo sak pepadaning titahing Gusti. Permadi, singsihna rasamu ingkang kaya mangkono mau. Sing wigati ayo. Wah, mesake barep kakangku nggone antu-antu lawan pun Kakang apa dene Siadi. Bali nyang Sabtuwarga. Mundak diarep-arep karo Kanjeng Hyang Wiyasa, Permadi. Bareng ngantos jemangkah Sang Bratasena Sang Permadi. Dadak lampahing Kang Rayi nenggih Pinten Tangsen dipun mulat ing neraka kekalih ajeli-jeli saking katebian kagat kadrokasan nenggih satriya kekalih. Tangsen. Wah, melayu nganti kaya ngono wujudmu. Adikku diadikku bocah bagus. Pinten Tangsen neneng apa? Ndara enten apa lah kok mlajar-mlajar.
Nuwun sewu Kakang Mas. Kula nampi dawuh timbalanipun Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga. Bilih Kakang Mas kekalih supados sakmangke kadhawuhan kondur daya-daya kondur wonten ing pertapan Saptawarga. Napa Yayi Dimas kadangipun Kakang teka sumengko kang dadi lakumu. Nalika semanten adengipun sak pejagong kaliyan Kakang Mas Pambayun. Inggih Kakang Mas Puntadewa. Dumadakan rawuhipun Kakang Mas Kurupati lan sak kurawanipun. Nalika semanten mula sara dhateng Kanjeng Hyang satemah angrebat Lengatala ing mapan wonten ing inggih menika kancing gelungipun Kanjeng Hyang Wiyasa Kakang Mas. Wah, Kurupati. Permadi wonten paring adhawuh. Wah, kowe mlaku Melayu sing banter Semar Permadi derekno pinten tansih tak gendonge mulih ning Saptawarga. Kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung putuku ngger putuku Bratasena abiyasa kakekku Permadi wonten paring dawuh Kanjeng Hyang mula ta mula ya ngger sesuk meneh nek lunga kuwi pamit dadi ora bingung mbahmu nggone ngupaya kelawan putuku sakarone kejaba saka kuwi kakangmu ya atine ayem pikire tentrem Pandhawa mlumpuk ning Saptawarga kuwi gawe tentrem marem penggaling wong tuamu. Wah, aku njaluk ngapura. Kanjeng Hyang kula nyuwun pangapunten. Ature adiku pinten tangsih jari Kurupati sakurawane tekan kene. Iya pancen bener. Kurupati tak siya karo kakek abiyasa. Mung mergo kepengin ngrebut wujuding Lengatala, apa kabeh mau bener? Iya, Nger. Kurupati kakangmu ninggal tata krama. Ora mantra-mantra dadi putune abiyasa. Astaku digeret nganti aku tiba saka pelenggahan. Sengkuni karo Kurupati ngotak-otak ketuku diuwek-uwek mung goleki Lengatala. Nek kowe ana mesti wae kedadeane ora kaya sing wis kelakon Bratasena. Wah. Lilanono dina iki aku tak barang ngamuk nang Ngastina. Kanjeng Hyang Lilanono kula nderekaken Kakang Mas Bratasena. Kosek ora prayoga ya. Yen to Pandhawa bakal barang ngamuk nang Ngastina, aku percaya marang kekuwataning Bratasena putuku cah bagus. Ning dudu kuwi kareping Puniyang. Kowe kena sowan ning Ngastina nanging mung mligi kudu isa nggawa bali wujuding Lengatala. Wah, monggo wis diagawa dening Kurupati. Kudu nganggo cara ingkang rungsit lan rumpil aja nganti kawistara. Kakang Semar duwe igo apa? Piye Petruk? Pun nek kalih kula beres penemban. Mengke Pandhawa 5, Ndara Puntadewa, Ndara Bratasena, Ndara Permadi, Ndara Nekulasedewa sowan teng Ngastina. Ning ngangkah supaya Kurawa mboten wonten. Ngono Petruk nggih. Mengke nek Kurawa mboten wonten,
Pandhawa gangsal menika sowan kersaning Sang Begawan Abiyasa. Nuwun sewu, Sang Begawan Abiyasa menika nuwun sewu kaya Jafar. Lho. Tegese piye tunanetra? Tegesipun boten sumerep. Ning Destarata kuwi ora nate pisah karo Gendari. Sing dadi mripate anakku Destarata kuwi Gendari bojone. Gong, engko tekan Ngastina kowe langsung mepet Ndara Gendari. Siap. Mepet to? Heeh. Nek kurang mepet kowe omong ya tak pepetke neh. Wong anggere kon mepet kok senenge ra Jawa. Pokoke pepet diweden-wedeni aja nganti paring pangandikan. Pokoke nek arep omong langsung tok atungi kepel apa? Engko tak atungane engko. Piye? Engko nek arep omong tak atungane kuwi. Kepel. Udu. Lho. Ha apa? Wis pokoke manut aku engko. Engko anggere tak tungke tak. Terus merem Gendari engko. Ora sembrono lho. Tenan iki serius. Ha mengko nek Ndara Destarata kuwi ndangu sapa sing teka Gendari? Aku sing wangsulan. Iso nyuwara wedok apa? Iso. Engko nek aku wangsulan atobat-atobat. Menika ingkang putrapun Kurupati. Engko Ndara Bratasena maju. Engko nek Ndara Destarata paring dawuh, iki Kurupati, aku tak nyuwara Ndara Kurupati. Nggih, Kanjeng Rama. Engko nek didangu iki sapa? Ndara Permadi maju, aku tak nyuwara Ndara Dursasana. Ya. Kula Rama. Wangun to, Gong. Persis e. Cangkemmu iki sapa, Tru? Cangkemmu kuwi kok salah. Engko nek Ndara Nekulasedewa maju aku tak niru Ndara Citraksa-Citraksi. Nek kula Kanjeng Rama. Oh, wis beres. Ngaten penemban kinten masuk mboten nggih bertekel kula. Masuk Petro. Dados tak tuntang gendang-gendang. Petro, iki ora wancine Gojek. Iki serius iki. Aku pun mepet Ndara Gendari. Mepet Ndara Gendari. Wah, Petro. Kaya-kaya kenemumu klebu ing akal. Pono kawan Petro. Yen to pancen mengkono Kanjeng Hyang kula kinten menika sampun satrepipun. Permadi, apa ora jeneng apus-apus karo wong tuwa? Wah, lha iki sing marai randat iki. Niki ngapusi ning supaya amrih becike. Nadyan amrih becik wong ngapusi kuwi dosa Petro. Tak sanggane. Ming dosa ya. Cangkeme. Tak sanggane. Apa? Ning ngarepe piyayi kok omong bengok-bengok. Kaya ora diatur cocote. Niku ya dosa. Ngendika ngoten niku ya dosa. Oh, karo wong tuwa ngonoake nyuwara seru kok ning kupinge pepunden. Pepunden apa? Petruk senengane ngono kuwi. Bratasena Permadi Puntadewa Pinten Nangsen budal nang Ngastina. Kaya sing digoke Petruk ndak kira iso kelakon. Kowe kabeh iso nampa kanugrahan saka Lengatala, Ngger. Wah, Pinten Nangsen tak gendonge. Ayo Kang, ya. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungga. Kurupati, kula wonten paring dawuh Rama. Astaning pun Rama mbok wenehi wujudan iki yen tak grayang kaya gendhoga. Jumbo kaliyan ngendikanipun Paduka Kanjeng Rama. Supados kula sowan Kanjeng Hyang Abiyasa nyuwun gendhoga isih Lengatala inggih Lisatala. Rama menika ingkang winastan gendhoga ingkang isinipun Lisatala ingkang sakmangke dados sarana ingkang putra pun Kurupati menika madal saring pusaka. Kosek kowe tak utus ning Saptawarga ingkang wigatine nyuwun Lengatala kelawan eyangmu Wiyasa. Mara coba saiki tak takoni kowe matura ingkang prasaja. Nggih. Nggonmu nyuwun Lengatala iki mau apa kanthi sarana bapeksa apa pancen eyangmu maringake kanthi ikhlas? Nyuwun pangapunten Kakang Adipati kula ingkang dados paseksenipun. Nuwun sewu.
lisah kala menika kaparingaken dhateng ingkang putra pun Anggir Kurupati menika kanthi ikhlas lair lan batosipun mujudaken satunggiling tiyang sepuh ingkang saestu tresna dhateng wayahipun. Kula ingkang dados seksinipun malah ingkang putra pun Raden Dursasana ugi dados seksinipun anggenipun Sang Begawan Wiyasa maringaken pusaka Lengatala menika Kakang Adipati Dursasana wonten dawuh apa pancen bener ngono kang dadi ucape Patih Sengkuni. Oh iya Rama mboten lepat nyoto Kanjeng Hyang Wiyasa menika tresna dhateng sangganing para sata Kurawa ketitik Lengatala kaparingaken kanthi ikhlas lair batosipun Kanjeng Hyang Abiyasa ing sabda warga mboten sarana dipun peksa lan mboten sarana dipun rebat. Yen to kabeh bener apa kang dadi ucaping Patih Sengkuni apa dene ature Kurupati lan Dursasana nggih miturut kabar ingkang wis ndak tampa miturut wewarta ingkang wis ditampa dening Ramamu ing Ngastina saya gedhe dayane Lengatala lamun sira kabeh para sata Kurawa lan anak-anakku aja nganti kelepetan ing dedusan aja nganti kelepetan ing dedusan mula sesuciya lair lan batinmu jaranipun kados pundi saben Kurawa siji kudu sesuci tirta pitung jembangan Hermawar supaya sak mengko bisa ilang sukertamu kang mangkono yen ndak burei wujuding Lengatala saya wimbuh kekuatan Lengatala ing tumanduk marang angganing anak-anakku para sata Kurawa. Jumangkah anggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk kundur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyati lajeng kepareng paduka anggenipun para sata Kurawa putra paduka nglampahi siram jamas Hermawar pitung jembangan aja nganti karondhen wektu mara gage dina iki padha budhal supaya nyawisake apa ingkang dadi wigatine sarta mengko sakwise padha siram jamas ngadepa Ramamu siji mbaka siji Kurawa 100 bakal tak borehi Lengatala nggih Kurupati. Gancing langit kelap-lapaton lerekin sangking risang mawe gandung gendari gumarubuk iki apa Kurawa anak-anakmu wis rampung nggone padha siram jamas ndari tobat inggih menawa mekaten Kakang Adipati menika para sata Kurawa sampun rampung dipun siram jamas lah dalah endi Kurupati iki kula Kanjeng Rama sampun paripurna anggen kula nglampahi siram jamas jagat Dewa Bathara. Suman Sengkuni kula wonten dawuh Kakang Adipati. Dursasana ya wis ana. Cencangking kok kruncal-kruncal. Wonten dawuh Rama, wah ladal gawe marem atiku. Syukur yen to Kurawa kabeh padha samapta ing gati sawiga ing diri.
Kurupati, maju kene tak borai, aja nganti kedisikan para Pandhawa, Kurupati. Rampit nyomborai ing cipta Sang Dastarata amborai ingkang putra Raden Kurupati parandening mangke ingkang majeng sangajenging nata ing Astina tanastris kejawi namung Raden Bratasena. Nadyan katone wis rampit parandening mangke tansih wonten ingkang kekilapan wentis ingkang dereng dipun borai dening Sang Dastarata parandene pangaraos sampun rata sarandunging angga. Kurupati wis tak borai. Dursasana, Lendhawu Rama. Panenggak Kurawa Dursasana, gage kene. Maju Dursasana tak borai. Lenga tala ngger anakku cah bagus. Ing Bathara Sambara ingkang putra Sang Dursasana parandening mangke ingkang den borai nenggih pambayuning Pandhawa Prak Raden Puntadewa Raden sarandunging hangga. Kartomarma ndi Kartomarma? Kartomarma apa Surtayu kene? Antaraning loro dhisik kuwi tak boreane. Kartomarma, wonten pinanning dawuh Kanjeng Rama. Mara maju kok. Tak borai lenga tala ngger mriki ngestaken dawuh. Rampit Sang Kartomarma den borai parandening mangke jatosipun ingkang den borai Sang Permadi. Kurawa wis akeh sing padha tak borai. Ngatala isih katon akeh. Lah anakku sik kembar Citraksa-Citraksi. Wonten dawuh Kanjeng Rama. Maju kene nggir. Citraksa-Citraksi mara tak borai Lengatala. Siji mboko siji katon wis padha rampit. Ana sing isih kurang apa ora? Merga pun Rama ora ngitung cacahe anakku ingkang banget akeh ya kuwi 100. Yen isih ana ingkang durung tak borai mara gage matura. Ucap kacarita nalika semanten. Risang Bratasena sigra nyasmitani ingkang raka miwah ingkang rayi supados medal saking negari Ngastina. Tanggap Risang Bratasena sigra nyaut gendhoga. Dan beto melajar sangganing para Pandhawa kondur wonten ing pertapan Saptawarga. Micek ora. Tak pejet nek omong. Ngrewani omong tak samul. Oh, ayo, wes. Wis ndara wis ayo, wis ning kono terus micek di Pandora. Mantap dasmu, matamu. Ya.
Ndari. Ndari, wonten paring adawu. Kemersek ana wong nyuwara ora seru iki mas apa? Batobat Kang Adiwati. Sawa kalamatan Diagung Pangaksami. Ingkang paduka bodhae Lengatala menika kala wau mboten ingkang putra Kurawa. Lho, kok sik. Lah jaremu kowe mau ngandhakake nek sing sowan mau Kurawa. Batobat ingkang nyuwanten menika kala wau Petra, ingkang sowan menika para Pandhawa. Wah, mati aku piye iki. Dari kok goblok menawa. Nyuwun pangapunten Kakang. Kanjeng Rama ingkang putra Parasata Kurawa sampun kelampan siram jamas janggep ingkang putra satus cacahipun. Kanjeng Rama gendhoga isi lisah tala mboten wonten menastanipun Kanjeng Rama. Kurupati njaluk ngapura wong atuhamu ingkang cacat netra wekasan gampang diblithuk dening menungsa. Luripun kados pundi? Kowe mangkat nglakoni siram jamas Pandhawa teka neng kene, ibumu diancam karo panakawaning Pandhawa ora entuk guneman. Aku ndangu karo Gendari sing nyuwara Petruk, aku ndangu karo Pandhawa sing nyuwara kaya swaramu Petruk nganti aku kalebyan. Pandhawa tak borehi Lengatala wutuh. Urupati aku njaluk ngapura. Jagat Dewa Bathara paman. Ripun sabar. Ling golek Lengatala rekoso. Dewadene ming direbut dening para Pandhawa. Kula ora nrimakake kula. Aja kuwatir. Iki lho, isih ana sawetara ingkang kememplek ana ing tlapakaning pun Rama kene. Tak ratake sak awakmu Urupati. Sisaning lisah ingkang tasih wonten tlapakaning Sang Dastarata binurehaken wonten ing angganing Sang Kurupati. Parandening mangke tasih wonten ingkang kliwatan inggih menika pupu ingkang sisih kiwa. Nanging sedaya kadang-kadang kula Kurawa mboten saged nampi dayaning lisah tala. Wah, lah pancen keparat. Jarene Pandhawa ki wong utama, jarene Pandhawa ki wong becik. Ning tinemune wani ngapusi karo wong gerang kaya aku. Susulen, Ger, susulen jaluken Lengatala. Nyuwun pangestu. Yata laruta saking godha yen amutusa Sang Sri Wong licik. Wong ora duwe watak satriya kowe Werkudara. Kowe nyolong Lengatala sing nyolong dapurmu. Lho. Kowe nantang perkara karo kadangmu tuwa. Wah, ngendi papane wong neter kadigdayan. Ak cobane kekuatanmu. Werkudara Bratasena. Sabar yo, Nger, sabar.
Kurupati sabar. Wong ki yen tumindake ora becik, mesti undu-unduane ya sarwa ora apik. Wong yen tandurane apik, undu-unduane ya sarwa migunani. Contone ya kaya sing mbok lakoni Kurupati. Kowe ngrebut Lengatala sarana kowe nganti gawe sengsarane eyangmu ing Saptawarga. Mula wis bener lan wis bener lamun apa kang mbok tindakake mau entuk piwales saka putu-putuku Pandhawa. Rasa ngumyang. Putuhe Gendhoga isi Lengatala. Tak jaluk entuk apa ora? Wah, wong ora ndeta dugangi cangkemmu. Tobat. Nyuwun mangan punten. Dapurmu. Kowe ngopo e? Kowe ngopo? Aduh. Iya ngaku. Ngambungi tangan barang. Terus minggat. Nggih, wis dibantu sing minggat-minggatke. Wong ki nek tumindake ora apik, balesane ya ora apik. Iki sing jagani Kanjeng Ibu supaya ora matur Kanjeng Rama dapure kaya ngene. Karepe dhewe. Kula menungso ora tatanan wani nginggati kakangku. Mangkel banget lho kae kok. Mangkel banget. Terus cangkem kowe mangkel banget to kae. Wose tak jaluk. Wah, langka ono badange Bratasena. Dikira aku wedi karo kowe. Ayo jandon karo aku. Kaya biasa lilano tak ajari kakangku Kurupati. Wis aja padha reget jegat. Aku kudu madeg dadi wong tuwa sing adil. Kurupati Pandhawa, Kurupati Dursasana lan sakurawane kabeh tinimbangane Gendhoga iki dadi rebutan. Isi Lengatala iki bakal tak bandhemke. Sapa sing dhisik iso ngoyak ya kuwi ingkang duweni Lengatala, Ngger. Sami mlajar ngupaya ngoyak lampahing Lengatala mulat Harya Suman. Nalika semanten weruh lamun Lengatala wonten ingkang dawah wonten ing jambrahing petrabaan Saptawarga dinggo gulung patih sengkuni Lengatala. Rata sarandunging awak parandening mangke dereng tasih wonten ingkang kliwatan. Inggih menika wonten ing Wadidang. Ewadene para penonton dereng dong. Menapa to tegesipun Wadidang? Inggih menika wonten ing Medi Cantaka. Parandening mangke dereng wonten ingkang pana babakan Medi Cantaka. Wonten angganing Patih Sengkuni ingkang dereng kelepetan Lengatala inggih menika mapan wonten ing Silit. Umleyang Gendhoga isi Lengatala nalika semanten keparenging Jawata dawah wonten ing sakjroning sumur Jalatundha. Tanggap risang Bratasena satya ingkang ora wedi ing pati sigra ami lalu anuturi lampahing Gendhoga nyemplung telenging sumur sang Bratasena wau.
nyemplung telenging sumur Sang Bratasena nututi lampahing Gendhaga isi Lengatala. Kacarita kocap ujaring pacar para pujangga timbuling risang Bratasena lamun wonten lelampahan bondang sabab paksa jandu. Tandya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa mudhar Bratasena. Oh, cah edan. Gendhaga nyemplung sumur kok tututi nyemplung sumur. Nglalu. Wong digdaya ning goblok. Wah, wis ora bakal iso nglawat. Mesti bakal tekaning pati. Pun mboten sah dipun arep-arep. Mati ya luwih apik, becik utawa luwih prayoga. Upama isih urip, saenipun mbencang menapa dipun jangka patine. Pokoke Pandhawa aja nganti urip, Pandhawa aja nganti waras, Pandhawa aja nganti tentrem. Menika kedah dipun jangka nggih. Ora bakal kendhat nggo bantah jangka patine para Pandhawa. Oh, lole. Iki apa meneh iki? Ana wong kere kok ngadep piyayi-piyayi. Kula nuwun sewu, Den. Kula nyuwun paring-paring, Den. Paring-paring apa? Kula menika beto anak kula ingkang luwe lan mboten menika dipun tilar mbokipun. Kula nyuwun pangapunten anak kula luwe, kula nyuwun sekedhik. Tedha tuwin kaya supados anak kula menika wareg. Nuwun sewu panjenengan menika priyayi-priyayi saking pundi? Iki putra Ngastina, putra Nalindra, anak Mas Kurupati, anak Mas Dursasana, aku Patih Ngastina Patih Sengkuni. Kowe sapa? Nami kula pun Kumbayana. Kumbayana inggih Kula saking negari Ngatasangit. Lah kok sami mapan wonten telenging wana? Sami angok-angok wonten telenging sumur menika wonten menapa? Anak Mas Kurupati mbujung laku ning Gendhaga isi Lengatala. Lajeng keparengipun isi Lengatala ning Gendhaga isi Lengatala nyemplung telenging sumur, ora ana ingkang wani njegur telenging sumur. Mung Raden Bratasena ingkang njegur telenging sumur ning tak kira wis tekaning pati wong ora iso munggah meneh sarta mboyong Gendhaga isi Lengatala. Ndarake bingung para putra-putra Ngastina Kumbayana. oh, nuwun sewu, anak ratu kok goblok. Cangkeme sing apik. Kowe iki mengkere kok ngunekke anak ratu. Menawi namung mendhet wujudipun Gendhaga mantel ing sumur menika kula nuwun sewu. Mboten nama pamer, mboten nama umuk. Kula saged. Aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti. Kula saged. Namung mangke menawi Gendhaga menika saged minggah lan saged kula beta wonten ing daratan mboten kenging sedaya menika handarbeni wujuding Gendhaga Lengatala. Menika dados darbekipun Kumbayana. Kuwi duweke ya sebegawan abiyasa. Ora urusan karo abiyasa, ora urusan karo kethek nyuling. Wah, ngecetusi ya. Wah. Ora peduli karo setan gundul. Lah ngece lopes. Wong kok omongane sak penake dhewe. Iya. Menika pusaka badhe kula simpen, sampun ngantos dados rebutan antawisipun putra Ngastina. Ning aku tak nonton nyatane nek pancen iso jupuken Gendhaga isi Lengatala. Nek pancen iso, nek ora iso kowe wong ngemis kowe mengkere tak tugel gulumu. Kula aturi mresani titip anak kula. Ora sudi. Patih kok kon bopong anak kere. Kula glethekke wonten mriki. Pun dijagani. Apa dikira Kumbayana ki wong loro saudan telu saurupan. Mang tonton, Gendhaga kula pendhet mawi suket dom-doman ingkang kula tuntumaken wonten mlebeting sumur menika.
Dados atur kula mboten wonten ing kekedan duweni wujuding Genjaka isi Lengkatala. Menika darbaing Kumbayana. Ora kena nggo rebutan. Ora kena kanggo ponto-ponco bakah. Nggih, menika wong ora baen-baen. Wong ora loro saudon telu saurupan. Menapa sampun samis boten pitados kaliyan kekiyatanipun Kumbayana. Paman, Wonten jauh. diaturke Kanjeng Rama digolekke derajat pangkat kasektene men iso didum karo para Sata Kurawa. Ayo Kumbayana, kowe tak aturke Ratu Ngastina men entuk derajat pangkat men entuk papan sing murwat karo kasektenmu Kumbayana.